Jadi yang mantakal maring sampean-sampean. Bu boleh akeh, boleh hacuil, boleh kicek, boleh becek, boleh udan gede. Kowe wis takdire kon kaya kabeh. Angel lagi rendeng rasola, angel lagi ketiga rasola. Kan pada kepriben ora kata syukur. Pan syukur keprimen lah. Pan gue tuku duit lah, kapan gue tuku obat gue ngobat melati duitnya lah kak. Saiki pemudia 35. Ya, wes. Si Dametrin 35 ya, bus 15, pokok 10.000. Gajiannya sing seminggu 30.000. Lah rikane ora kerja gajiane. Rikane ngono-ngono pada kerja. Mani senenge pada dituturik. Apa kalah? Apa begini ngene tenan. Apa kalah? Oh ditutupi malah sedakap-sedakap perkara utang ngomong. Wong murid kan dhewe utang. Lah iya wis mbelakaken wong murid. Wong murid ki ora ndek utang duit tok lho. Nang akhirat ki tetep wong ndek utang. Kaya ngono lho mereka sembayang, jarang sholat, jarang sedekah. Kowe utang sing paling utama. Salat apa beda? Kowe utang sing utama, lah ditutupi apa iki kepada bangkang disit. Kowe utang sing utama nang akhirat kowe kita bisa seluruh ke 7 turunan. Apa? Yo kok sikile. Opo golong ngono Boy, sor. Yo pala nang dikane apa sih? Apa nang sawah yang sawah sifat sawah masalah kon hasil sepira-sepira atau jakat. Iya, Bu. Utangnya lebih gede dibandingnya karo muatan sing paling tontonan ya, tontonan tekan ya. Kon urung apa-apa. Medeni ya, Lah Bu. sedangkan karena timbangan paling aja batolan. Bisa ngomong Akhirnya ngalaten. Lah iya nang akhirat teh. Bu. Ya. Pun holi ora, Bu. Oh, pikirane ngebon bo, wene burung lempung, pikirane ngebon maning. Ngebon. Ben nang omah dusake nemen kon kebun maning. Sisine ki lek yang elemen, Bu. Ngulur duit ki kaya abot nemen, Bu. Pimen, Bu. Iki lek Bu resep wong kepen resep pimen dongane apa wis? Resep pimen sugi apa le, Bu? Bebas. Paling loro, paling telur apa saniate dewek. Yang penting salat doanya bebas. Bah, sampeyan sebenere ki nuturi apa ceramai, apa nyensar. Lah ya ini tuturi lumplak. Maksudnya Maksudnya wis siji ya. siapa? Ikhtiar. Loro nek ikhtiar. Loro nek karo maca sholawat nabi. Selawate kaya ngapa? Ya ora ketang sholawatane karo jengil bukan. Alhamdulillah kok kepatasane gadulilang. Salah. Kapan subhanallah. Baru syukuri bae, Bu. Nah, kapan alhamdulillah. Sing sono ngono wis. Sikilis mau rena. Alhamdulillah kayak dia. Alhamdulillah. Angger ada sing gledek. Cuma mah ngono ketemu bocah cilik. Bang, bisa nemu gadulilang. Kowe kudu gadulilang. Subhanallah. Ngaos, Bu. Pun Ngaos. Ya ampun. Kanca murid lagi sikile lara. Ya, katanya sholawatane ya Allah. Kowe bisa. Kapan sikilala. Oh iya, Bu. Aja kon rocok kabeh lagi sholawat ana sudah biwas to. Gadulilang. Primbing bom Totok bae. Totok wis memang ngomong apa? Suatu contoh gumiyen piye. Tapi duitnya duitnya kolektor. Bah. Iya. Duitnya akeh, barang melati kan duitnya kaya akeh ya. Wes, saiki ngono bae. Ada cerita masalah gue, saiki ini mau nunggu sampean. Bisa nih saiki kemarin sawah pada sukaran ini pada semua kabeh. Yang takon, dipikiri apa? Mikir apa maning? Kembangnya tak bang sawah, Bu. Dasar kon nang ning sawah, pale dhuwur ning sawah.
kayak asar ning sawah. Kapan semboyan? Kapan sholat teh? Bu oli akeh wis secuwi anggur sering sholat ya alhamdulillah. Bisa naik pan ngebon karena pemikir anaknya udah pada mangan. Iya, Sampai langsung gitu aja kok kan toko bom. ya kritik kabeh apa. Sijine urung lunas, sijine urung lunas. Tapi wong apa lagi risikone angel ya. Itu jamane corona. Zaman corona ya, Bu. Wis jamane kritik-kritik terus sing urung lunas ana sing papal suara apa. Karena apa? Aku sing kuli-kuli. Kuli pitak limpai yang lagi obolnya kali duit. Ih, sini ya mau tempat bayar. Ang akhiratnya gue tuyok oyok. Wah, aku main nyelonong ya. Sing dio ya. Anu ele. Oh, yung bayar oh. Yung bayar di sini mani bayar yung lunas oh. Si kepri main mending tak limpah. Iya ya, Pak. Kena ngoporek ya, Pak. Iya, gue sing kepenak. Gue. Iya. Paham? Abu bisa nu pinter pimen sih, Pak. Bisa nu pinter. apa mingin terus rampok. Iya. Lai jamune gue. Cuma pimet. Cuma nom. Cuma nom kenapa, Bu? Lagi nyantri paling murah. Oh. Dewek ki gua ge sampah. Duit gratis. Tapi gede pinter ya, Pak. Iya, kan pasti kan duit bapak. Iya, barokah sing kiai ya. Oh, kirane oleh mino. Kira wedang sawah dikirimna. Oh, dewek kan wong santri kan mangane hanane. Iya. Sing go kuli lah enak ke gue. Dipantek tuli. Ya alhamdulillah Allahumma amin. Ini menawa dalem mah dirioken nak. Kok pingin gua apa nabe ya Sampai. Iya. Dia lagi ngirokna sampai. Ya. Anaknya jempil lagi pada Ya. suara sawah. Udah sawah yang sawah. Sifat sawah aja gunung ya, Ba. Apa malah? Gajami.